Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sunhaji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang, untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik, keadaan bisa kembali menjadi baik, dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo. Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Sudah, saya sudah maafkan, jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi tak saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, ya, alhamdulillah. Ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, oh, saya tahu itu kemarin sore pulang itu. Di sini udah ada mobil loh. Iki apa kok mobil kok ning nggon rumahku? Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, oh, saya kan menawarkan, minum minum minum, teh teh teh. Nah, karena kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa ujian dari Gus Miftah ya kayak di HP itu saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sunhaji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sunhaji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sunhaji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri, dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Nah, karena kalau nek kesadaran pedagang kelilingan nek tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok alhamdulillah mungkin tiga kali kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah cukup. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten apa-apa. Pun padang-padangan apa kalian kantor. 7 juta. Tak dari tanggal 17 itu kayak berbeda, tetap ada malah itu. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Ngisari nggih. Bisa nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya dari Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, langsung kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Yo amalane jenengan ini nopo ngoten lho, Mas? Niku nggih niku. Masya Allah Niku langsung. Nggih niku panjenengan pripun nggih. Kula nggih boten nyangka, boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Sudah, saya sudah maafkan, jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada, sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, wong saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iya, nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat Kan- itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan, minum minum minum, saya kan kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjangkan karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri. Dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya. yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sadean pedagang keliling kan tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok abang niku nggih dikokasi kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah dipun. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan abah kalian kantor. Juta. Tak dari tanggal 17 itu kalian berbeda tetap ada ngawas iki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Ngesari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Nggih. Saya jadi Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap lalu kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini napa ngoten lho saged. Nggih niku. Masya Allah Niku langsung. Nggih niku pancipun pripun nggih. Kula nggih boten nyangka boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang, untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik, keadaan bisa kembali menjadi baik, dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Saya sudah maafkan, jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah. Ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa jualan? Nah, saya kan menawarkan minum, teh. Karena kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik rekan Justina, jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara sholawatan di Mungkid Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini. Dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sajian pedagang keliling kan tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Mboten niku kok, ah, niku mungkin dikokasi kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah iku. Nggih. Ning kula tetep kula, tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan abah kalian kantor. 7 juta. Tak dari tanggal 17 itu kalian pendeta tetep ajeng ngawas mriki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Sari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya jadi Pak apa, Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, lalu kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini nopo ngoten lho, Niku nggih niku. Masya Allah, Niku langsung. Nggih niku panjenengan nggih. Kula nggih boten nyangka, boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun tedhil kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang. pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, oh, saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan minum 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 saya karena kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara solawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara sholawatan di Mungkid Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sajian pedagang keliling kan tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok alhamdulillah begitu kok kasih kados sing apik. Kok boten nambah-nambah ibu. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun boten enten apa-apa. Pun padang-padangan abah kalian kantor. 7 juta. Tak dari tanggal 17 itu kalian pendeta tetep ajeng ngawas mriki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Ngesari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya jadi Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap lalu kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini nopo ngoten lho, Niku nggih niku. Masya Allah, Niku langsung. Nggih niku pancipun pripun nggih. Kula nggih boten nyangka boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di Lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Atau Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, ya, alhamdulillah. Ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaah. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, wong saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki kenapa kok mobil kok ning rumahku? Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan-nawarkan minum minum minum, saya karena kalau orang Pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa ujian dari Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara solawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara solawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sunhaji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sunhaji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sunhaji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri, dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau kesadaran pedagang keliling kan tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Mboten niku kok, alhamdulillah, mungkin kok kasih kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah iku. Nggih. Ning kula tetep kula, tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten apa-apa. Pun padang-padangan abah kalian kantor. Juta. Tak dari tanggal 17 niku kalian pendeta tetep ajeng ngawas mriki. Oh, jadi ajeng. Nganake acara pengajian di Sari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya dari Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, lalu kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini napa ngoten lho, Pak? Niku nggih niku. Masya Allah Niku langsung. Nggih niku pancen nggih. Kula nggih boten nyangka boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kala tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di Lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Saya sudah maafkan, jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah. Ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat Kan, itu sedang apa jualan? Nah, saya kan menawarkan, minum, saya kan kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok saya itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri. Dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian Juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sunhaji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sunhaji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sajian pedagang kelilingan, nek tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok, ah, niku mungkin tiga kasih kados sing apik. Kok mboten nambah napa iku pun. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan apa kalian kantor. 7 juta. Tak dari tanggal 17 itu kayak pendeta tetep ajeng ngawas mriki. Oh, jadi ajeng enake acara pengajian di Sari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya dari Pak apa apa turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, langsung kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini napa ngoten lho, Pak? Niku nggih niku. Masya Allah, langsung. Niku nggih niku pancipun nggih. Kula nggih boten nyangka, boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun tedhil kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sunhaji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di Lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik. dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan? Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah. Ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, oh, saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iya, nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat Kan, itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan, minum, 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 saya, karena kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa ujian dari Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada Gus kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sadean pedagang kelilingan, nek tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok alhamdulillah mungkin kok kasih kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah dipun. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan apa kalian kantor. Juta tak dari tanggal 17 itu kayak pemerintah tetap ada ngawas iki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Ngesari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Nggih. Saya dari Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, langsung kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini nopo ngoten lho, Mas? Kok nggih niku? Masya Allah, Niku langsung. Nggih niku pancipun pripun nggih. Kula nggih boten nyangka, boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kalau tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Atau Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati atau Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih. Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan. Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, ya, alhamdulillah ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, wong saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan minum minum minum, saya kan kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa ujian dari Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjang karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara sholawatan di Mungkid Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri, dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek sadean pedagang kelilingan, nek tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok abang niku mungkin dikokasi kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah dipun. Nggih. Ning kula tetep kula, tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan abah kalian kantor. Juta. Tak dari tanggal 17 itu kalian berbeda tetap ada ngawas iki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Sari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Nggih. Saya dari Pak apa, Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, lalu kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Jo amalane jenengan ini napa ngoten kok saged? Nggih niku. Masya Allah, langsung. Niku nggih, niku pancipun nggih. Kula nggih boten nyangka, boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek panjenengan sampun takdir kawula nggih kala tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di Lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang, untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Atau Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati atau Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan. Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, wong saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki nopo kok mobil kok ning rumahku. Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan minum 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 es teh teh teh. Nah, kan kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjangkan karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja, atas laporan dari Anda. Rekan, selamat bertugas kembali. Pemirsa, berikut wawancara wartawan kami bersama pihak terkait. Karena kalau nek kesadaran pedagang kelilingan nek tawa-tawa kan nggih wajar to niku. Nggih, wajar. Ngoten niku kok ah niku mungkin tiga kali kados sing apik. Kok mboten nambah-nambah ibu. Nggih. Ning kula tetep kula tapi pun cara tak istilahipun pun ngapura-ngapuranan, dadi niku pun mboten enten napa-napa. Pun padang-padangan apa kalian kantor. 7 juta. Tak dari tanggal 17 itu kalian pendeta tetep ajeng ngawas mriki. Oh, jadi ajeng lagi acara pengajian di Sari nggih. Nggih. Terus wau pripun ketemu ini pertama kali langsung nggih? Langsung langsung ketemu saya. Saya dari Pak apa Abah turun dari mobil, saya juga turun dari mobil. Kita bercakap-cakap, langsung kita masuk. Nggih. Kula jane enten pertanyaan, Pak, tapi nggih lucu. Yo amalane jenengan ini napa ngoten lho, Pak? Niku nggih niku. Masya Allah Niku langsung. Nggih niku pancen nggih. Kula nggih boten nyangka boten nyono nek ajeng kados mekaten niki kedadian nyuwun kawula, lan nek pancen niku sampun takdir kawula nggih kala tampi napa. Video viral yang menampilkan sikap tidak terpuji yang ditunjukkan oleh penceramah sekaligus utusan khusus Presiden Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah terhadap penjual es teh di Magelang, Jawa Tengah telah direspons oleh Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo pun sudah memberikan tegurannya kepada Gus Miftah dan mendesak agar meminta maaf kepada penjual es teh bernama Sun Haji. Kepala Kantor Komunikasi Kepresidenan Hasan Nasbi melalui keterangan video Rabu 4 Desember mengatakan teguran Prabowo disampaikan melalui Sekretaris Kabinet. Hasan menekankan Prabowo menjunjung tinggi adab terhadap siapapun, termasuk pedagang. Hal ini pun pernah disampaikan Prabowo dalam pidatonya beberapa waktu lalu. Menurut Hasan, Prabowo sangat menghormati mereka yang bekerja keras dan halal untuk keluarga. Lebih lanjut dikatakan oleh Hasan, Prabowo dan kabinetnya kini juga tengah bekerja keras demi bisa meringankan masyarakat kecil. Adapun seusai mendapat teguran, Gus Miftah diketahui telah meminta maaf secara langsung dengan mendatangi kediaman Sun Haji di Grabag, Magelang pada Rabu pagi. Kedatangan Gus Miftah dan rombongan pun disambut baik oleh Sun Haji dan keluarga. Bahkan keduanya saling berpelukan dan menangis. Miftah mengaku khilaf mengeluarkan kata tak pantas terhadap Sun Haji dengan dalih bercanda. Ia pun diminta untuk lebih berhati-hati saat berbicara di depan masyarakat umum. Untuk diketahui, potongan video yang melihatkan Gus Miftah mengolok-olok Sun Haji viral di media sosial baru-baru ini. Video ini kemudian menuai kecaman dari masyarakat. Peristiwa terjadi saat Gus Miftah tengah mengisi ceramah di Lapangan Supardi Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November lalu. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo beserta jajaran kabinet hari ini bekerja keras 7 hari seminggu untuk meringankan beban masyarakat kecil, untuk meringankan beban masyarakat secara keseluruhan supaya negara kita bisa menjadi lebih baik. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui sekretaris kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Jadi kami juga sudah mendapatkan informasi, Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi, utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Dan kami juga melihat dalam berbagai video Bapak Sun Haji sudah memberikan maaf beliau. Dan kami berharap silaturahmi bisa kembali terjalin dengan baik. Keadaan bisa kembali menjadi baik dan hubungan kekeluargaan bisa tumbuh di antara mereka berdua. Bahkan Bapak Sun Haji menyatakan ingin ya melihat Bapak Gus Miftah untuk mengadakan pengajian juga di desa beliau di daerah Banyusari. Dan untuk mereka juga, Presiden Prabowo Kedatangan penceramah Miftah Maulana Habibur Rahman alias Gus Miftah disambut baik oleh penjual es teh keliling bernama Sun Haji. Gus Miftah datang untuk menyampaikan permintaan maaf kepada Sun Haji di kediamannya di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Rabu pagi. Kepada wartawan, Sun Haji menyatakan dirinya sudah memaafkan Gus Miftah. Sun Haji pun mengaku dirinya tak memiliki dendam dan mengatakan persoalannya sudah selesai. Dijelaskan oleh Sun Haji, dirinya saat itu tengah menjajakan minuman berupa es teh dan air mineral. Pekerjaan ini dijalaninya seusai mengalami cedera saat bekerja sebagai tukang kayu. Terkait viralnya potongan video yang menampilkan dirinya, Sun Haji mengaku baru mengetahuinya kemarin. Adapun dari hasil pertemuan, Gus Miftah berencana untuk kembali datang ke wilayah tempat tinggal Sun Haji untuk mengisi pengajian sebelum tanggal 17 Desember. Imbas persoalan ini viral, banyak donatur yang mendatangi kediaman Sun Haji untuk memberikan bantuan, termasuk hadiah umrah. Sudah, saya sudah maafkan. Jadi kalau saya sama Gus Miftah sudah tidak punya masalah apa-apa. Dan kalau ada orang bertanya, tapi tak saya jawab dengan apa adanya. Itu permasalahan saya sama Gus Miftah sudah selesai, sudah tidak ada masalah apa-apa. Tidak ada sakit hati apa? Tidak ada. Sudah. Pak, memang waktu itu hujan nih, Pak, nih? Hujan itu, Pak, ya. Dari sini berangkat memang udah hujan. Udah hujan, tapi saya kalau Gus Miftah kan biasanya jamaahnya banyak, alhamdulillah ya banyak sekali, walaupun hujan banyak jamaahnya. Waktu itu nyangka nggak, oh, Pak? Nggak tahu, wong saya tahu itu kemarin sore pulang itu di sini udah ada mobil loh. Iki kenapa kok mobil kok ning rumahku? Kejadiannya gimana tuh, Pak, waktu itu, Pak? Saat itu sedang apa, jualan? Nah, saya kan menawarkan minum minum minum, saya karena kalau orang pedagang keliling kan biasa begitu. Nah, kok sudah itu mendapat ya apa kejadian Gus Miftah ya kayak di HP itu, saya tidak akan memperpanjangkan karena masa ini sudah selesai. Pemirsa, Miftah Maulana Habibur Rahman atau karib disapa Gus Miftah mengunjungi rumah Sun Haji yang berusia 38 tahun, seorang penjual es teh keliling yang sempat viral setelah diolok-olok Gus Miftah dalam acara selawatan di Mungkid, Kabupaten Magelang pada 20 November 2024 lalu. Gus Miftah diketahui datang di kediaman Sun Haji di Dusun Gesari, Desa Banyusari, Kecamatan Grabag, Kabupaten Magelang pada Senin 4 Desember 2024 sekira pukul 7.15 waktu Indonesia Barat. Kedatangannya disambut baik oleh Sun Haji dan keluarganya. Untuk informasi lebih lengkapnya, kita telah terhubung bersama jurnalis Tribun Jogja yang akan melaporkannya untuk Anda, pemirsa. Rekan Diwantoro, silahkan informasi selengkapnya dari Anda, rekan. Ya, baik, rekan Justina. Jadi bisa saya laporkan bahwa benar hari ini, hari Rabu tanggal 4 Desember tahun 2024, seorang penceramah sekaligus utusan presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan, yakni Gus Miftah, mendatangi rumah Sun Haji, seorang penjual es teh yang belakangan ini menjadi perbincangan ya karena videonya viral setelah mendapat olokan dari Gus Miftah di acara salawatan di Mungkid, Magelang pada akhir bulan November kemarin. Jadi maksud kedatangan Gus Miftah ini adalah untuk meminta maaf secara langsung kepada Pak Sun Haji ini, dan Gus Miftah dalam pertemuan itu juga berjanji akan untuk menggelar pengajian di kampungnya Pak Sun Haji ini dalam waktu dekat ya, kemungkinan pada tanggal 17 Desember tahun ini. Nah, menanggapi permintaan maaf tersebut, Pak Sun Haji mengaku sudah memaafkan dan menganggap permasalahan ini sudah tidak perlu diperpanjang lagi, dan Sun Haji yang sempat merasa sakit hati sebelumnya sekarang sudah ikhlas dan tidak menaruh perasaan negatif apapun kepada ini ya, kepada Gusnya itu. Nah, bisa saya laporkan juga tadi di kediaman Pak Sun Haji itu ramai sekali, banyak pendatang yang berkunjung ke kediaman Sun Haji. Salah satunya adalah TikToker terkenal yang bernama Willy Salim. Dia memberikan bantuan sebesar 100 juta kepada Sun Haji yang diharapkan bisa digunakan untuk membuka usaha sendiri, dan juga Willy Salim ini juga melunasi tunggakan uang sekolah untuk kedua anak Sun Haji yang saat ini masing-masing masih duduk di bangku SD dan SMP. Selain ada TikToker, juga ada tamu-tamu lain ya, yang selain memberikan ucapan moral, kemudian juga ada yang menyalurkan donasi, bahkan juga tak jarang ada beberapa donatur yang menawarkan Pak Sun Haji ini untuk mengikuti umroh secara gratis. Namun Pak Sun Haji ini masih mempertimbangkan ya adanya tawaran tersebut karena beliau masih ingin berkomunikasi dengan keluarganya apakah jadi untuk berangkat ke umroh atau tidak. Demikian, rekan Justina, informasi yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, rekan Yuwantoro, jurnalis Tribun Jogja.